napa? Sampeyan ngomong nek ajeng bumi angus negara utawa Karangkadempel. Ha niki nocoke omongane Petro daripada kula wis kebacut nesu kula dapusi Petro. Lah kula isin. Nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula sampeyan kudune ngerti. Dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karangkadempel. Dadi nek sampean ngrasani ketentremane Karangkadempel niku padha karo sampean ngilani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi ku tak getih kowak. Karangkadempel ki bumi kelahiranku. Karangkadempel ki bumi ku tak getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedhuwuk bathuk sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medhon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Mun ana dewa medhun tenan. Wah, aku tratapan ya, Truk. Ora to ya. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Oh, sidane demit sidane. Ora dewa. Melangi enak dewa. Mun nek medun tenan, Bagong jabut nyawamu. Modar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng goyong Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar ora masalah. Monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatutke Karangkadempel. Ngono. Aja nganti ngatutke Karangkadempel. Semar kuwi kami tuane Karangkadempel. Ha sing do ngakoni. Lho, kowe ora ngakoni bapakmu kami tuane Karangkadempel. Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karangkadempel ya maaf. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Blegegegugeg sadulita mel kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu. Ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Lah kok kerawuhan priyagung mboten pangling. Menika pepunden kula para Pandhawa, Den. Sinuwun Puntadewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Iya. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha Kakang. Mung salam taklimku wae katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar dipun sekecakaken anggenipun lenggah Ndara. Ora kurang prayoga praptaning Puntadewa ing Karangkadempel Kyai Semar Badranaya. Ndara Werkudara wilujeng, Den. Wah. Semar iya slamet tekaku. Ora nemu lan sewiji apa. Aku ngaturake basa aku kadura. Dipol Semar Badranaya. Kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar. Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya, Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Nggih. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Iya, Kakang Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara kula sedewa bekti kula kunjuk, Ndara. Iya, Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha aku ngaturake salam taklimku katur Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat maripe dayanana ing kasantosan. Sami dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Nala Gareng Petruk
apa dene anakku Bagong aja ninggal tata krama dole ngaturna sembah kelawan bendara ing katemben rawuh iki Nala Gareng Petruk apa dene kowe Bagong sinuwun Darma Kusuma kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den ya Nala Gareng tak tampa ora liwat pangestuku Tampanana Panakawan kula pundhika jimat dayanana ing kasantosan Ndara Werkudara bekti kula katur yo Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanana nggih kula pundi Ndara Janaka bekti kula nggih Den ya Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanana kula pundi nggo jimat paripih Ndara kula Sedewa bekti kula kunjuk iya Nala Gareng tak tampa Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanana Nala Gareng lho niki sangat anggen kawudadosaken jimat dipun sekecaken anggenipun sambil lenggah wonten ing Datlaya Praja utawa ing Karang Kadempel mriki ya Nala Gareng ku ya wis ora kurang kepenak praptaku Panakawan Sinuwun Prabu Darma Kusuma Ndara Werkudara bekti kula nggih Den ya Petruk ndak tampa ya Petruk ndak tampa Ndara Janaka Ndara kula Sedewa bekti kula ya Petruk ndak tampa ora liwat pangestuku Tampanana Petruk tak tampa pangestuku Tampanana Panakawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun sami lenggah ya Panakawan kaya wis ora kurang prayoga ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel nuwun sewu Ndara Puntadewa Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih Den iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana Ndara Janaka Ndara kula Sedewa bekti kula kunjuk iya Bagong tak tampa ya Panakawan Bagong tak tampa Panakawan Bagong tak tampa pangestuku Tampanana kula pun dinggo jimat paripik dayanana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun sami lenggah iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak prataku ning Karang Kadempel nuwun sewu Ndara kaget raosing manah kula mboten kanthi kanyana-nyana ing atasipun namung sak sudung kula kemawon namung sak papanipun Semar lah kok kerawuhan para priyagung sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel Ndara menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe swala waton wonten dasar kalepatan kula upami rawuhipun dika sedaya menika namung badhe paring ganjaran dhateng Semar lelabuhan apa sing pun kula lakoni Den keparing abdi pun Badranaya cumadung dawuh Ndara Kakang Semar kula wonten dawuh aja kaduk ati kajron penampa Kakang Nayantaka sayektine prataning punta sakadang ana ing Karang Kadempel jumbuh kelawan pawarta ingkang wis ndak tampa nalika semana tumuli aku rembugan kelawan kadangku ing Jodipati apa dene Madukara wondene gumalong ing rembug nalika semana daya-daya panjenengan ingsun bakal kadherekake sowan ana ing Karang Kadempel nuwun sewu kabar napa lho Den kula kok mboten ngertos malahe sampeyan krungu kabar napa babakan Karang Kadempel pawarta saindenging jagat wis padha prisa bebasan jagat iki nganti kebrebeken marang kumandhanging Kyai Semar nggone kepengin bakal mbangun jiwa Kyai Semar malah praptaning Puntadewa ning Karang Kadempel sayekti bakal nyuwun priksa mungguh apa ta werdine ingkang wis sinebut bakal mbangun jiwa mau muga kepareng ana ambabarana marang punta sakadang upama Kakang Semar bakal paring ilmu upama Kakang Nayantaka bakal paring wewarah Puntadewa sakadang ora bakal keri nedya nyadong timbalaning Kyai Nayantaka saha yen to dikeparengake sawetara wektu punta sakadang bakal mapan ana ing Karang Kadempel sinambi ngenteni sabdaning Kyai Semar mbok menawa bisa wuwuh undhak ing kawruh bisa mundhak ngelmuning para Pandhawa krana nggone Kyai Semar nedya mbangun jiwa iki mau Kyai Semar Kyai Nayantaka Hendra ingkang puspitarum
kasil ring kamirana mrih sekar kadung ngas kandanya mawararas renaning driya blegek samel mel mboten kanthi kanyono-nyono jebul bendara kula Pandhawa menika satunggiling satriya ingkang sami lantip panggrahitane nadyan dereng kawiyos sing ngatur nembe ginebeng wonten saklebeting manah kemawon lah kok tanggap ing sasmita kula ora percaya nek sampeyan krungu pawarta menika saking para kawula saking para nayaka ning merga sampeyan nggone Mahasingasamun wekasan saged maos batosipun Semar syukur ndara syukur niku tegese sampeyan-sampeyan satriya ingkang ora ninggal lantiping panggrahita ora nggunakake tata lair tok ning sing manggunakake tata batin lah niki lho niki sing kula senengi enten mriki niki racak-racake satriya yen wis kesinungan derajat pangkat kesinungan daya kawijayan sing ngungkuli marang sak pepadane niku adat sabene sing digunakake ming tata lair tok batin ora tau digunakake lha enten wonten niku kathah para satriya ingkang keseluruh dalan sing kleru keseluruh marga sing boten sak mestinipun mula Ndara jejering satriya menika kedah ginakaken paningaling batos sampun ngantos kantun amargi menapa menawi mboten ginakaken paningal batos badhe nungsang kuyang numbuk bentus lampahipun iya sabanjure aku nyuwun keterangan marang saka Kyai Semar Badranaya menggah apa ta wigatine dene Kyai Semar nedya mbabar bangun jiwa mau sayektine kepiye niki mung rasa prihatin kula Raden raos prihatin kula dhateng kawontenan sakmenika utamanipun kawontenan negari Ngamarta. Ngamarta menika dipunasta dening para satriya inggih dika Pandhawa gangsal cacahipun jumbuh kalian dasar negari lan ugi jumbuh kalian panembahing titah. Iya Kyai Semar. Ning nuwun sewu. Beciking Narapraja kok mboten dipun kanteni kalian beciking para kawula cobi to. Nek sampeyan purun mandhap wonten ing Kitagara langkung-langkung wonten ing Karang Pradisan minggahing wonten ing Parden negari Ngamarta sakmenika sampun beda kalian negari Ngamarta ingkang riyin lho Den negari Ngamarta sing biyen iku negara ingkang panjang kunjung pasir pawukir Loh Jinawi gemah ripah karta tata Raharja kawulane padha tentrem kawulane padha ayem boten suk-sukan pikire boten suk-sukan atine kabeh-kabeh duwe rasa hormat ngurmati marang sak pepadaning urip ing bab samukawisipun ning sakniki kok benten sakniki adoh sungsate kawula Ngamarta racak-racake padha nggugu karepe dhewe malah luwih-luwih ora percaya marang pernatan hukum negara Ngamarta sing digunakake hukum pribadi diri pribadine dhewe waton kasembadan sing gigayuh
pundi-pundi kathah regejegan, pundi-pundi kathah bentak sirah, kawula pun boten tentrem. Gesanging kawula menika raosipun namung was-was kuwatir durga mangsa-angsa lan sak piturutipun. Kawontenan ingkang mekaten menika kala wau nuwuhaken tandha prihatos sak lebeting manah kula. Tumuli kula kepengin bangun jiwanipun para kawula supados wangsul minangka dados jejering kawula negari Ngamarta ingkang pitados kaliyan pranataning hukum lan pitados kaliyan menapa ingkang dados gegebeganipun negari Ngamarta. Kiai Semar ya pancen mengkono. Malah aku ngaturake panuwun Kiai dening atase ming sak Kiai Semar nanging banget nggone gatekake kahanan negara ing Ngamarta. Yen to pancen mengkono panjenengan ingsun rumangsa luput ing atase minangka jejering Nalindra ora mawas marang gelaring kahanan negara Ngamarta ingkang dak buru amung kanikmataning praja Ngamarta sartaning para nayaka Punggawa dene kawula dina samengko rumangsa dikiwakake dening Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma Kyai. Syukur Den. Wong niku apik-apike wong niku nek gelem ngakoni luput, apik-apike menungsa niku nek gelem ngakoni salah. Ngoten. Nek sampeyan wis rumangsa kelimput anggenipun gatekaken para kawula niki dadi prakandha lan dadi pancatan anggen kula badhe bangun jiwanipun kawula sak negari Ngamarta, jiwanipun para Pandhawa menika mangke badhe kasembadan. Matur suwun, Ndara. Iya, Kiai Semar. Wosipun sampeyan ampun kendhat dhateng darmanipun utawi warah kawruh ing kraton. Warah kawruh ing kraton piye, Kiai Semar? Napa kudu kula baleni melih? Pun diwulang duk nalika badhe jumeneng wonten negari Ngamarta duk nalika semanten. Wawarah kawruh ing kraton menika tanganipun wonten 9 cacahipun. Ana 9 Kyai nggih. 1 wajibing ratu. Angka 2 pengageming ratu, angka 3 pambeganing ratu, angka 4 lelabuhaning ratu. Angka 5 kekasihing ratu, 6 patraping ratu, 7 gegayuhaning ratu, 8 junjunganing ratu, 9 bandaning ratu. Niki enten werdine dhewe-dhewe waton sampeyan boten ninggal perkawis niku. Kula kinten sampeyan tetep ditresnani dening para kawula. Iya, Kiai. Wajibing ratu menika kudu tansah anata, haniti, hamariksa sarta misesa dhateng para kawula menika wajibing ratu. Angka 2 pengageming ratu menika sampun ngantos tinggal marang pakarti sama beda dana dendha. Mboten sah kula jlentrehke wong sak donya niku wis do ngerti kabeh tembung sama beda dana dendha. Iya. Angka 3 pambeganing ratu, sipating ratu kedah saged hamong, hamut, hamengku sarta hamangkat. Angka 3 lelabuhaning ratu, anatepana berbudi bawa leksana, animpuna ing aguna, amumpuni ing kautaman. Angka 5 kekasih ratu tumindak adil, bener, sentosa lan wibawa. Angka 6 patraping ratu nglunggana watak lan tumindak wicaksana, wiwaha, wisuda lan wiguna. Angka salajengipun 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu, hayom, hayem lan hangayangi. Iya, Kiai Semar. Angka 8 junjunganing ratu mulih sageta jejeg adeging praja, katentremaning kawula, sambung memitran liyan praja, kerukunaning bebrayan agung. Wondene ingkang pungkasan inggih menika pengageming ratu Nalindra kudu darbe kasekten, kesabaran, kawaskitan lan kapinteran. Mengkono Kyai. Sangang perkawis menika menawi dipun agem lan ditindakake, kula kinten sampeyan tetep dadi junjunganing wong sak praja Ngamarta. Ning kejaba saka niku, sasampunipun sampeyan dados junjungane wong sak negara Ngamarta, tetep mulat karo kahanan negara. Tegesipun sampeyan kudu tansah mulat kaliyan kahananing para kawula ingkang panjenengan caketi sampun ngantos kawula ingkang mapan wonten ing kutha Garata. Ning klebu wonten Karang Pradesan, wonten ing Parden Pagunungan,
kedah panjenengan caketi jer menika ugi kawula panjenengan aja mban cindhe mban siladan sing cedhak ratu mangrangkul sing adoh nalindra mangsisihke niku mengke dadi srana tetel kapercayaning para kawula nek pun tetel kapercayaning para kawula nuwun sewu lho Den nuwun sewu ampuh dikaya ngapa kekuatan sampean ra iso ngalahke kekuataning kawula iya Kyai Semar aku ngrumangsani nggih syukur nek pun ngrumangsani kanthi cara mekaten monggo sak menika wiwit dipun dandosi jiwaning para kawula srana sampun ngantos panjenengan ginakake Prabeya sampun ngantos panjenengan ginakake bondo donya ning rasa niku sing luwih wigati rasaning kawula mangcaketi sing mapan wonten ing Karang Pradesan sing mapan wonten ing pagunungan mang cedhaki mang raketi utawa mang dudul penggalihing para kawula nek kawula rumangsa dicaketi atine niku mengke kawula rasa mbok paringi bondo brana picis pun padha sengkut gumregut bangun negara lan mastuti marang pernataning hukum negara ing Amarta niku ning nek sampeyan bola-bali menggunakake brana picis niku ateges sampeyan gunakake cara-cara sing luput merga brana picis niku iso ngajeni sawijining wong iso Ndara saged pendak-pendak sampeyan paring brana picis pendak-pendak sampeyan paring dedana dhateng kawula saged ngajeni sampeyan ning nuwun sewu sing jeneng bondo niku iso entek nek bandane entek sing mangkeki brana picis sing ngajeni karo sampeyan wau nyedak mawon mboten sampeyan iso ngitung pira cacahe rewang sampeyan iso ngitung pira cacahe rowang sampeyan mitra sampeyan iku nek sampeyan cilik lara gedhe tekaning mati niku lagi iso ditonton pira kanca sampeyan sing tilik karo sing layat pun niku tok iya mengkono Kyai nggih mula dadi satriya niku tau dadi nalika niku wajibe kudu loro dinggoni kabeh tegese kepiye ditresnani karo diajeni nek iso niku dienggo utawa iso digunakake utawa dilakoni mergo nek ming diajeni kaya kula crita wau nek wis entek bakal diajeni ning nek ditresnani niku luwih dhuwur derajate mbangane diajeni mergo nek ditresnani niku arepa nuwun sewu sesuk kala mangsa panjenengan niku wis mboten wonten neng kuburan sampean diparani sanak kadang mitra kawruh tangga teparo dijalukke ngapura karo sing gawe urip niku tegese ditresnani ngoten nek pun ditresnani ngonten niku kepenak uripe ning carane supaya ditresnani niku sing angel paling ora kudu totoh rasa totoh bondo totoh raga lan sak piturute aja seneng mutangke budi aku labuh karo si A aku labuh karo si kae sesuk muga-muga nek aku kerepotan dilabuhi lah niku jenenge sampeyan tumandang ning mutangke budi kanthi ikhlas mboten sanduwe pamrih napa-napa rungokke terus kowe senengane nek labuh karo aku mesti ya mutangke budi bapak nek do ngene iki kok ya ngendikane ya titis ya reng wah bapak ki nek metu petake ya ora kaya Semar mula bapak ki diarani Sang Hyang Bathara Ismaya Ngejawantah lah iya aku seneng ngrungokke bapak nek kojah ngene iki iso temameng ning ati tenan ya Gong ra kok ora piye to aku Semar omong ngene ora tau percaya to aku kowe meneng wae ndara Pandhawa do rawuh mrene kowe do percaya ora masalah nah aku ora kok nek Semar ki mandi omongane kowe ora aku sugih wingi-wingi nyatane seprene ya ijik kere kaya ngene kok weh ditresnani karo diajeni loro-lorone kudu dicakup wae lah ora arep tak gagas ya aja ngono ya iki arep dikaya ngapa iki bapak ngono lho mesti nek ngendika ki kadang kala ana mandine menungso siji lan sijine iki jarene duwe kodam dhewe-dhewe kodam apa kodam ki nek omong sok mandi kala mangsa kowe ngelokke bocah kandhane ngayal jungkel ning dalan mongko lagi mandi-mandine omonganmu jungkel tenan bocahe
nek bapak omong Bagong ora manut kere selawase. Wis suwe nek lek kere iki. Ora usah nganggo kodam wis ra duwe apa-apa. Heeh. Nuwun sewu anak kula. Wedhus-wedhus niki pancen angel dikandhani. Pun dinengke mawon mboten sapripun-pripun. Ya meng aku gumen ya, Tru. Gumen apa? Ndara-ndara Pandhawa ya do meneng kabeh dingendikani bapak. Bapak omong werna-werna Ndara Puntadewa ya ndungklu, Ndara Werkudara ya Ndara Werkudara kok gek turu to. Ora. Kok merem mripate? Aku ora merem, caedan. Syukur kowe krungu wong ora. Akeh kae kaya ketap-ketip nek ngantuk barang. Ora kaya Ndara Janaka ya ndungklu, Ndara Nekuladewa ya kendelan. Wajan. Ayo, iki bapak ndeng nyata to, bangun jiwa. Bangun jiwane sapa? Bangun jiwane kawula sak negara Ngamarta bapak iki prihatin kawula Ngamarta saiki rusak kahanane, ora tentrem, ora ayem. Lho, kowe ngerti to sok maca Quran? Perkara dit 10.000 nganti paten-patenan, perkara dit 20.000 nganti paten-patenan. Ha kuwi bapak sedih, kok kawula kok ora tentrem, kok ora duwe rasa semanak antara siji lan sijine. Mula bapak pengin bangun jiwaning para kawula. Oh, ayo wis. Ya muga-muga sukses. Ayo. Ya meng nek dandani aku sing ora iso. Mergane tak paido. Nek meng Semar iki ora bakal tak gugu. Ora arep gandani dapurmu aku. Modar ya sakarepmu. Kandhani wong tuwa senengane ngeyel. Bagem omongane karo ndara-ndaramu, aja sok nyentulani bapakmu. Nek ora ana aku ya omong, nek ana aku tetep tak paido. Aku ora percaya kok. Aku wis ra kompak dhewe kok. Era kompak kuwi anak-anake rupane do apa abang enom kowe kok brong dhewe kowe coba. Mbok ya nganggo kompak jeneng Panakawan ki seragam. Ora kok ndeweki. Iki kudu nganggo iki. Nek ora nganggo iki kok ndak dukani. Sapa sing dukani? Sinuwun Prabu Darmakusuma. Mergo Sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi wis sasmita karo aku kudu nganggo iki. Oh ya wis nek ana sing dawuh ya wis. Kyai Semar, kula Ndara. Kanthi cara mengkono Puntadewa nyuwun lawan Kyai Nayantaka. Nggih, keparengipun tuntunan laku ning Pandhawa supaya bisa mujudake negara ingkang kaya wingi-uni Kyai Semar nadyan kudu apa wae ingkang katindakake upamana syarat sranane paringa pangandika kadangku papat ora bakal wegah nggone budidaya golek syarat srana. Wah, Semar yo yen pancen Pandhawa bali kaya wingi kudu ana syarat sranane paringa pangandikan. Monggo aku ingkang bakal golek syarat srana supaya iso kasembatan penjangkaning Semar nggone bakal bangun jiwaning kawula sanegara Ngamarta. Semar Badranaya. Semare koten prayat semure seko balik titiyoni Titiyani Gandayani Trisanya Purnama Sasi Trisanya Purnama Sasi gilar-gilaran ning tengah latar gilar-gilaran ning tengah latar milang lintang Bima Sekti Mari koten prayitna semure seka balik
tumbak ing samudra ae ana bale lumut tambraganggeng awit toto dencengan damel kaget raos sing manahipun ngabdipun Semar. Lah menika rak mboten mangling Penembahan Durna ing Sokalima, Penembahan. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penembahan. Kondhok lekuduk suwal gembol Semarante wela. Ya Semar kowe ngaturke bekti karo aku wis tak tampa ora liwat pangestuku Tampanana ya Semar. Nggih kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Kalian sinten? Mboten pangling Rekyana Patih Sengkuni. Iya Semar, aku ingkang prapta ning Karang Kadempel Semar. Syukur Rekyana Patih. Bekti kula kunjuk nggih Rekyana Patih. Iya Semar ndak tampa. Pangestuku Tampanana. Bapa Penemban Durna, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penemban. Anak Prabu Ngamarta menika. Inggih Bapa Penemban. Oh inggih. Kula tampi malih ing Bapak ing Sukalima dene panjenenganipun Nak Prabu Ngamarta sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sampun sawetawis Bapa Penemban. Oh nggih syukur. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Bapa Durna ki kula aturi sekeca anggenipun lenggah. Oh nggih sampun boten kirang prayogi. Paman Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kula tampi dawah sami-sami nggih anak Prabu Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katura. Oh, Werkudara anakku wong gagah. Tak tampa Werkudara pangestune Bapak Tampanana ya nang ya li ya nggih. Yo, ndak gegem dadiake jimat. Bapa Penemban bekti kula kunjuk. Oh, Janaka ya nang kene. Inggih. Syukur Janaka. Kula ngaturaken bekti Bapa Penemban. Tak tampa pangestune bapakmu Sukalima Tampanana ya Janaka. Kula pundi nggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Paman Patih Harya Sengkuni bekti kula kan kunjuk. Kula tampi nggih dawah sami-sami. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturna sembah karo Begawan Durna. Waduh. Ngimpi apa kowe, Mir? Ngimpi apa? Ha kok ora kanthi kanyono-nyono ming omahmu kok kerawuhan priyagung ya, Tru? Heeh. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Naklasdewa. Durung nganti rampung le padha rembugan. Iki rawuh meneh priyayi luhur Begawan Durna. Lho, apa ora gleleng? Aku dhewe ora ngerti lah kok padha ting gruduk ning Karang Kadempel. Bekti kula Penemban. Oh, Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanana. Bekti kula katur Penemban. Oh, Petruk tak tampa pangestuku Tampanana ya Panakawan. Kula pundi nggo jimat Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Gong ngaturke bekti ora karo sapa? Begawan Durna rawuh ngono. Lho. Aku ora kanthi kanyono-nyono. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Begawan Durna. Andeng Durna. Ya Bagong, pangestuku Tampanana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Sinten ingkang nderekaken Adipatih Harya Sengkuni? Wah, Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk Rekyana. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Niki sangat anggen. Kawula mundi dadosaken jimat. Dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah. Oh ya Bagong wis ora kurang kepenak. Truk. Dayoh akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki. Ayo engko tawanana. Nuwun sewu Penemban Durna ngunjuk menapa? Loh. Apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku? Aku piyayi, kowe men kawula.
ing atase kawula kok ilusi jalma tan kena kinira. Ampun sok ngembe karo wong. Kula niku arep kaya ngene nek mengko nyugur sampean nggih. Iso. Oh ya syukur-syukur diku tamba ngelak Bagong wis sakarepmu. Sawenehmu bakal tak tampa kanthi lega gawane ati. Ning kudu milih to. Teh. Napa kopi? Loh, ya nek aku nek yaene iki senengane kopi. Ah, kopi 7.000. Oh, didol. Nyuguh kok didol. Gulane ya tuku padake. Nek purun pahit, ireng pulun pahit ning kula campur lemah. Wus. Aja edan kowe. Pendhita kok sawenake dhewe ra ngomong. Ngene ya Semar. Nggih, pripun Mremban? Aja kaget, aku prapta ning Karangkadempel. Nggih. Nadyan radi kaget nanging gandeng sampun paring pangandikan pun lega ati kula. Oh iya iya, ngene. Sejatine aku krapta ning Karangkadempel mau yekti mung njumbuhake pekabaran ing Sebenarta Mbok Bakul Sinambiwara, pawarta binandung ing Karna. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe Semar? Sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa, Ndara-ndara Kungastina ya pirsa. Nala Gareng kok kowe kandha-kandha tangga teparo? Mboten niku. Petruk kowe tangga teparo tok kandhani kok piye kok nganti tekan ndi-ndi? Mboten, Pak. Kula nek didhawuhi ora kandha sapa-sapa ya ora kandha sapa-sapa. Bagong apa kowe kandha sapa-sapa? Ora, Pak. Mbok sumpah. Ming ratan gedhe tak nahi plakat gedhe banget. Semar arep mbangun jiwa. Membutuhkan dana ngono ya, Tru. Bagong pancen cah ngeyel tenan ya. Kowe ayo mbok menawa sing nyumbang barang. Anjir sak nambani aku. Oh, tok nggo apa? Tanggo ngeramik omahku kae. Oh, keramik omah yo Semar sik dibutuhke ora. Sampean kok preso? Lho, Semar kuwi wong kondang. Arep apa kowe derajate ngaceplek? Arep apa kowe wong loro saudon telu saurupan? Kowe iki mung ponokawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki mung batur. Ning saben-saben kowe duwe gawe, jagat iki persasat nganti keberbegen marangmu mandangi Semar Badranaya. Nggih, nggih. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Nggih. Niku ming lagi niat kok. Ming lagi karep. Durun kula tekake sedya. Ming lagi karep, lagi kula nam-nam enten ati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami prisa. Lho, aku ora wis omong karo kowe to, kowe iki wong kondang kula. Nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono padha ngerti ta. Dene apa to sababe aku sowan ning Karangkadempel iki mau pancen diutus dening Sinuwun Prabu Duryudana. Supaya aku sowan ning Karangkadempel. Wigatine ora ana lali kejobamu. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar. Pancen apik. Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah ingkang anyarira Jawata, ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa mau, pancen wis satrepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya mong ngene ya Semar, kersane anak Prabu Duryudana nggonmu bakal babar ngelmu mau ora dikeparangake ning Karangkadempel, ning dikeparangake ana ing negara Ngastina. Mula prataku ning Karangkadempel iki, mula prataku ning Karangkadempel iki. Ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prapteng negara Ngastina. Kowe mengko nang kono diunggahke ning mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojak supaya iso mbangun jiwaning para Sata Kurawa. Nah, kanthi cara mengkono supaya Kurawa iso sakarep kula kok. Sinuwun Ngastina ngantos kados mekaten. Ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep wewarah dhateng sinten kemawon. Kula niku ora arep ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe, kula wong melarat. Ngelmu kula ya mung ngelmu celimen kemawon. Ha, napa to sababe kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten. Nek kula bangun jiwane wong sak donya, ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti Akarya jagat. Mboten ajeng. Sing kula karepke bangun jiwa niku kula pengen bangun negara Ngamarta jer. Karangkadempel menika kebawa keperintah negara Ngamarta.
Mula sing kula penke nggih negara Ngamarta. Dados nek Begawan Durna rawuh meniki kalian Prakyana Patih Sengkuni pengin boyong dhateng Semar Badranaya. Kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa to pi? Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbeke Sinuwun Duryudana. 7 turunan boten entek. Dinggo dolanan kalih adi-adine kabeh nggih menika Sata Kurawa. Terus sing ajeng dibangun apa? Kula tak takon. Nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya diringuyai segara. Teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna. Lah mung perkara kojah wewarah kawruhing urip kok dadak nggotong kere saking Karang Kadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa? Kula tak takon. Sing kudune dandani para Kurawa niku sampeyan dudu kok kula. Merga Kurawa niku murid sampeyan. Kurawa niku siswa sampeyan. Anane siswa kok ora apik, murite kok ora becik. Ya niku sing ditutuh ya gurune. Piye le mulang muruk karo murite. Ngoten. Ampun kok kula sing dandani. Sing gawe dudu kula kok sing dandani kula. Niku nek carane wewangunan utawa carane omah sing gawe dudu kula sing dandani kula mengke usuke kurang gedhe renge kecupeten mboten iso dadi dipasangi gendeng ya ora apik ngoten nek sing damel sampeyan sing dandani ya kudu sampeyan mula nuwun sewu niat kula mung ajeng dandan-dandan negara Ngamarta sakliyane niku dudu tanggung jawab kula Semar niku wong kekuatane ora kaya sing gawe jagat ora kaya Gusti, ora kaya dewa, kula niku sanes dewa, kula mung titah sewantah. Ngoten? Kula nek Begawan Durna rawuh mriki ajeng boyong Semar, nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged. Mergi siji niku dudu kewajiban kula, loro kula mboten iso pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula iso disoraki dening para kawula sak negara Ngastina wong ilmu kula niku mung ilmu celimen. Ngelmu kula niku mung ilmu cethek. Ngelmu kula niku dudu kawruh kapanditan, dudu kawruh kabrahmanan, luwih-luwih dudu kawruh kadewatan. Mila Den, ndara kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika Penemban Durna rawuh wonten ing papan mriki. Badhe mboyong kula nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para Sata Kurawa Blaka Suta kula ora iso, kula ora tekan. Ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula, sampeyan mang kondur kemawon. Sampeyan mang bali kemawon. Mang matur kali Sinuwun Prabu Duryudana, nek niku dudu gawean kula. Kula tak rampungke lek kula dandan-dandan negara Ngamarta riyin, Ndara. Andika kang kinalya wangsit pindha kombang kang acaping tawa susuh angin ngendi gone lole sumo nante dawela awala siapa tadi tekan semono nggonmu guneman Semar yen ngono cecok kowe yen kok ngiwake marang para Sata Kurawa mongko sejatine kowe iki ora mung siswane utawa kowe ora mung pamomonge para Pandhawa ning klebu kowe iki pamomonge negara Ngastina elinga Semar Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing Begawan Miyasa ing Sartawarga lah kok dadi kowe mban cindhe mban ciladan yen Pandhawa mbok mban cindhe yen Kurawa mbok mban ciladan ing atase aku apik-apik sowan ning Karang Kadempel mboyong marang kowe diutus dening anak Prabu Duryudana ning tinemune nggonmu wangsulan lah kok nyerekake pikire Begawan Durna nyerekake atine Begawan Durna mangke riyen kula nyerekke nggon apa kula omong niku kanggo kula tata aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun Begawan Durna lah kok saniki sampeyan ngendika kaya ngono lho kowe ngandhake sing gawe Kurawa sapa Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwung sing iseni Begawan Durna tak iseni ngelmu sing apik-apik terus kowe kandha karo Begawan Durna kowe matur karo aku sing gawe Begawan Durna sing dandani ya kudu Begawan Durna yen ngono terus pendhita Ngastina kuwi gaweane apa nek perkara dandani Kurawa kok dadak kongkonan karo wong Karang Kadempel coba aku tak takon karo kowe apa kaya ngono ora nyerek-nyerekke ati nuwun
sewu sampeyan iku pendhita kok isih gampang kebranang penggali to. Sampeyan iku pendhita kok isih gampang nesu. Monggo pendhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra ngalah tananggunggung diri gawe senenging liyan niku wateking brahmana. Nek sampeyan nganggo serban kethu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke mboten sang nganggo kethu sampeyan ngangge caping mawon. Sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi brahmana ketitik sampeyan gampang murup atine gampang murup penggalihe. Nuwun sewu Ndara. Nek sampeyan kaya ngoten niku wis memper nek Kurawa pancen pambegane sasar Kurawa pambegane angkara murka. Kurawa niku suwijining wong sing wis ora iso didandani. Lah pripun? Lah wong gurune watake kaya ngono. Napa meneh Kurawane? Kowe aja waku gawan ngawur. Sing marai Kurawa elek iki dudu Begawan Durna. Sinten nek dudu sampeyan? Iki sing ning mburiku iki. Sampeyan nek senengane kaya ngeten kok golek kanca lho. Wong kula ya ora ngopo-ngopo. Ben wong loro dik pate mengki tak. Kula ora mosok ki jenan ora ndek kanca kaya. Niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki. Dudu aku. Dadi aja nyalah karo Begawan Durna. Nuwun sewu. Punta sampeyan mboten sakakean gunung takwa gunung. Mboten sakakean pangandikan. Saniki sampeyan gelem kondur napa mboten? Mergo nek sampeyan tau nono Windanana lenggah teng Karangkadempel, kula ora gelem bali, kula ora gelem diboyong teng negara Ngastina. Lah mbok sampeyan ngenteni tekan jaman apa mawon, Semar ora bakal pindah saka Karangkadempel. Lho, nek ngono kan pancen niat ora gelem tak boyong ning negara Ngastina. Monggo Semar. Ya aku diweling dening anak Prabu Dirgana, Bapak Durna mrawi mboten saged boyong Semar wonten negari Ngastina. Ateges Bapak Durna menika mboten lahir batin anggenipun sumuyut ngayom wonten negari Ngastina. Ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Ngastina. Mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora boyong ngelawan kowe. Luwung kowe bakal laruta paripaksa. Lah, tak tenan to. Kriwikan dadi grojogan keguyon dadi tangisan. Sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula. Mengkene anak kula salah siji wonten sing nesu. Kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh. Sampeyan iki nek pendhita elek derajate mung mergo dienggo awur-awuran kaya anak-anak kula niku kula ora tanggung. Aku ora wedi karo anak-anak. Kuwase kowe gelem mangkat apa ora? Yen kowe ora gelem mangkat ora mek kowe sing tak ning lebu Karangkadempel kene bakal atutke dosane. Yen perlu Karangkadempel tak bumi angus legane ngatiku. Terus? Nesu ora kowe? Ora. Bagong kuwi sing biasane kena nesu ora, Gong? Oh. Dian. Gong. Gong, ngapa? Durna teko. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Omong piye? Bapak arep diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Goblok kok Semari. Lho. Lah wis seneng karo bapakne ngono goblok to. Goblok. Ning Ngastina ki bandane mengalir. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ki sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak neluske omonganku. Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa negara Ngamarta, jiwane kawula sang negara Ngamarta dibangun karo bapak. Lah Sinuwun Duryudana mireng. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwejak karo bapak Semar, mula bapak Semar arep digawa ning negara Astina. Terus bapak mau dasare ngapa sih? Bapak kepengin rampunge pakaryane negara Ngamarta. Tur kuwi dudu gaweane bapak. Kuwi dudu kewajibane bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane bapak. Sing bapak duwe kewajiban kuwi dandani para Pandhawa. Durna Sumbar. Ngene piye? Nek Semar ora gelem tak gawa paripeksa. Wis ben. Lho. Ora nesu, Gong. Ora ana sing nyangkut keamanan Karangkadempel. Kuwi pribadine Semar karo Durna. Masa aku kok nesu? Lah kowe iki anake sapa? Anake Semar. Lah Semar dingonone kok kowe ora nesu. Piye? Semar dingonone kok kowe ora nesu. Ora aku masuk angine Semar atilek kok. Tanteni dina, rong dina, telung dina kok tanpa jedul. Waras le.
Aku arep muni dengkulmu mlocot. Ora tegel bapak kowe. Ha iya, ning ana sing kata-kata sing jajahe kowe iso marai nesu. Piye kata-katane? Kata-katane piye kata-katane? Ngene iki. Piye? Marep nek kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina. Aja ming kowe ning kawula sakarang kadempel tak katutke. Maksudnya karo kawula karang kadempel diboyong kabeh? Ora. Kawula sakarang kadempel arep di bumi angus. Hah? Arep di bumi angus. Bumi angus iki apake, Tru? Ha iki omongan karo wong goblok SDM rendah ki ngene iki. Di bumi angus ki mbok menawa arep digawe sungsang bawana balik, nek perlu karang kadempel arep diobong karo Begawan Durna. Cangkeme sapa kowe? Nek ora metu golek rokok sik. Nyemelange. Sapa terus sing muni ngono kuwi? Begawan Durna. Yakin? Yakin. Ku nek aku nesu kok ngapusi? Ora. Aku krungu dhewe. Kowe lho iki? Heeh. Asli to? Asli. Nesu aku. Nun sewu penemban lajeng nyuwun prikon apa? Sampeyan wau omong nek ajeng bumi angus negara utawa karang kadempel. Ha niki nocoke omongane Petro daripada kula wis kebacut nesu kula dapusi Petro. Lah kula isin. Nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula sampeyan kudune ngerti. Dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karang Kadempel. Dadi nek sampean ngrasani ketentremane Karang Kadempel niku padha karo sampean ngilani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi ku tak getihku, Pak. Karang Kadempel ki bumi kelahiranku. Karang Kadempel ki bumi putah getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedupuk bathuk sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medhon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Mun ana dewa medhun tenan. Wah, aku tratapan ya, Tru. Ora kaya ora. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Oh, sidane demit sidane. Ora dewa. Melangi nek dewa. Mun nek medun tenan, Bagong jabut nyawamu. Modar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng goyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah, monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Ngono? Aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Semar kuwi kami tuane Karang Kadempel. Ha sing do ngakoni. Lho, kowe ora ngakoni bapakmu kami tuane Karang Kadempel. Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karang Kadempel ya maaf. Kula wani karo sapa wae. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Lho, ameng kowe kok dur. Aku kowe sumbar mriki ngono kowe wani karo Begawan Durna. Rangkep apa itu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe ora ngerti Bagong nek wis nesu kok. Rumangsane. Iki tengike ra jamak-jamak. Keweke sabune garing barang ora dibilasi. Ana banyune entek lagi sabunane. Mulai yang tak anjuki. Piye to le? Wis meneng apa? Loh, nek ngono kowe dadi palange Begawan Durna. Palange aku mergo kowe ngrasani Karang Kadempel kok. Kowe aja pisan-pisan ngrasani Karang Kadempel. Nek Karang Kadempel dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge? Ora to ya kowe. Kan apa itu maksude? Dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong
diajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Wah, edian. Ngeleleng tenan cah iki. Ya kuwi. Durna iki biasa. Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe enggak Kurawa? Heeh. 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangan. Neme mungsuh Begawan Durna ngendi papane wong neter kanthi dayan. Wah, panas maning jajaran sretane bawana. Yen ngono Bagong sing parangi niate Begawan Durna. Ayo, kowe ngecap pirang dina? Kowe ngecap apa? Ora bakal dadi karo cak mati Begawan Durna musuh Bagong luwung ora urip nang alam padang. Oi! Ora ngawur kowe iki. Dara Werkudara kok dunake kancane to ngeplak aku kowe. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Kowe lagi tak kandhani ora sawangsulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora Kang Seno. Kowe ngerti ora? Napa? Durna wis apa? Durna ya Durna sapa? Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna, ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Oh iya lali. Nggih pripun? Aku bisa nesu ngene iki sok-sok ora tak basani. Tak sok-sok pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus durung? Bojo edan. Durna kuwi guruku, Durna bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah mungsuh Kurawa. Aja musuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendhak Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngapa ta iki? Mudhar kowe. Wis masalah, Gong, asli iki wis. Aku ya kewanen kudune nyawang kiwa tengen sik. Ana sapa lenggah sapa lagi wani aku ora nyawang. Banyu suci Perwitasari Ndara Werkudara sing nuduhke dalane kayugung susu ing angin sing maringi sapa? Begawan Durna. Mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna ki bapakne. Ha kok kowe wani karo Durna? Ups. Gayane ups bareng. Agi kelingan aku. Nggih nyuwun ngapunten Esmosi. Apa? Esmosi. Esmosi yo. Nesu, emosi kula. Oh, trewet banget ya. Gek idune muncrat-muncrat. Neng rayu asondol nganggo. Niki mbiyen iki kulino bal-balan soalnya iki. Heding. Langsung kontal Durna. Wah. Janaka ya anake Durna iki muridé Durna nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu tuturu Durna nek karo Werkudara karo Janaka apok ra iso wanguyo kowe lorak-lorok mripate kalah cacak menang cacak kok terus maklutsu wale maksud lu yen pancen garwane karo Durna mungsuhe dudu sapa-sapa mungsuhe Werkudara. Oke. Gong. Sadar Gong, cerewet menengo. Wis ben tak niati kabeh. Niate pancen aja mungsuhi Bagong ora masalah. Sampeyan belani karo Begawan Durna, mboten napa-napa. Dikira kula wedi karo sampeyan. Wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara. Ngerti kaya ngono ta? Blusuk nang kaleng biyen dek cilik to. Sing ngomong sapa mbok mikir sampeyan iku cilik tak turke nang ndi dolan nang ndi tak turke nganti sirah tanggo sikil tanggo sirah manggagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sapa ora ati lho piye kae nesu kok nangis Gong ngeleh oh terus semangat le oke semangat
Mas. Rumangsane wadake. Aku lak takon. Terus sampean tak kandhani nggih. Sampeyan aja ngawur. Sampeyan aja ngawur ngakoni Durna guru sampeyan. Nek sampeyan gelem menggawe kanthi permana jati. Banyu suci Perwitasari niku sing duduke dudu Durna. Dudu Durna. Kuwi lha iki. Bagong tenanan. Dudu Durna, Mas. Ora ro nangis, Gong. Sing tetek. Oh, tenge mak senut. Anggere kanggo bengok mak senut. Pokokan sambel itu. Jangan apa-apa ana lomboke kabeh. Isa-isane kok terus kaya tak cuci nganti. Banyu suci Perwitasari iki mergo apa? Kepercaya sampeyan karo Begawan Durna. Apa-apa niku nek dilambari percaya mesti bakal ketekan sedane. Nek sampeyan ora percaya, mang takon karo Patih Sengkuni. Durna ngomongi ning Gunung Candramuka, ning Gua Sigrangga, ning Alas Tik Brasara, sampeyan ketemu karo Bathara Bayu, karo Bathara Indra. Entuk inggih menika Kyai Bargawastra, ya ta? Ha. Kuwi mbiyen jane Durna ora nunduke papane, ning Durna kepengin njlomproke sampeyan teng juranging pepati, ning mergo sampeyan percaya ora tekaning pati, malah entuk nugraha. Satu. Mbah. Aku kok ngerti ya? Ngerti wae. Angka loro. Sampeyan arep dipateni karo wong Astina, Srana arep dicemplungke teng segara karo Begawan Durna. Ning mergo sampeyan percaya karo Begawan Durna, sampeyan teng segara ora mati malah ketemu karo Sang Mahardi Kengrat. Ya Sang Ruci Bathara. Sampeyan entuk tirta pawitra maning suci, ngelmu kasampurnan, manjing suruping pati, sastra cetha paripurning wangsit. Dian. Bagong kok kaya ngono lho. S2 e. Waduh. Cah cerdas e padake. Nyepeleke. Niku kabeh mergo sampean percaya, ora kok Durna sing dudui. Ha kok seprene sampean sing duwe kapercayan, nek sampean iki sing duduke Durna, salah, Bung. Bung pahit. Dhuwur ngambung kisor gede. Oh, tante. Ngawur. Ha, mulia saiki. Mulia, apa kabeh labuhane Durna? Mboten. Ora, Durna ki ora duwe ngelmu. Kapinteran, Durna ki ora duwe ngelmu. Kawaskitan, Durna ki dudu dununging wahyu. Ning Durna niku gurune wong perang. Nika gurune wong perang tok ti. Ora ana kawruh napa-napa. Nek sampeyan mulang perang Durna, kula lagi percaya. Nek tirta pawitra maning suci kok saka Begawan Durna, itu bohong besar. Wadene sampeyan durung percaya lan masih sanksi dengan kata-kata. Bagong, silakan naik ke Mahkamah Konstitusi. Wis rampung ya, Gong. Ha, wis kok, wis. Oh, muni ana iki. Kowe kok ngerti sapa-sapa? Iki apa? Iki Vespa iki, Vespa ndas. Ora nesu. Ha kaya Vespa tenan ya, Mas. Iki kaya plentronge. Iki kaya ngarep kae bemper ngarep. Iki sedele nang kene. Busine ngupil ora? Ora. Nek ngupil tak resikane ora tak totok ndulmu. Busi wis ra kanggo gawe. Disetater ra tau. Katakono wis iki sing ngomong. Dadi sampean aja banget golek sampean ngendika kaya ngoten niku anggepe kaya jur menang-menangan dhewe. Apa anggepe sampean nganggep Durna bapak niku ana batine apa? Ora ana. Sesuk ora urung sampean iki mung mungsuh bapakmu dhewe, mungsuh Begawan Durna. Monggo sampeyan tresna karo Begawan Durna, sok Bratayuda sampeyan bakal dipateni karo Durna.
Kok ora kaya bengi iki to ya. Cerdas men to cah iki. Ya kala-kala Ren. Kala iki pokoke aku 3 sasi adol Bagong. Ayo. Adol Bagong. Ah lakon kok jaluke mung Bagong metu sore, Bagong metu sore. Mbah aku lagi dadi rol taun iki ya ora apa-apa. Ya wis men. Pun man gagas. Nek pancen mang timbang-timbang omongane Bagong niku salah, mang nutuh Bagong. Kabeh niku bener dan fakta dengan apa? Apa jenenge? Ngomong ke apa? Oh jenenge? Alah apa? Jenenge Sprinter, kuwi Vespa. Apa jenenge? Fakta dan Bagong, nun. aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya, Bagong. Nah iki piye mbok ngene iki? Bagong, aku suwunke pangapura. Bagong, arekno aku tuku sikat gigi. Oh wis tau dijak kok. Wis aku perang Ndara Puntadewa ki Nalendra ora tau perang, ora tau nesu mung blonjo. Anggere ana Indomaret mandeg. Sing ngrasake jundi Bagong. Tak icipi sik, niki. Terus dibandemke aku wis tok cokot. Nggih, mun ngapunten kula kepeksa ngonten niku merga kula mung dunungke mawon kok sinuwun. Iya iya. Bagong ngaturke panuwun tanpa pepindhan Werkudara. Nggih. Ana tetembungan bathuk bolo isi madu. Ya mung Panakawan Bagong, mulaja banget-banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener. Wah, ya wis. Werkudara, Apa? njaluk ngapura karo Bagong, kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing ngomong kowe mundhak mengko uripmu sasar susur lan kuwalat. Bagong. Apa? Wah, iki arep aleman iki. Ya remen ya remen. Terus men gagarota. Aku entuk masak sithik kowe iki. Mangsaku kok. Ndara Werkudara iki le nimbali terangan Bagong wis halus ngono ngopo. Arep tak gawe angel kok ya men. Lah ngono ya sapenake dhewe. Bagong. Nun. Jarine mbarep kakangku. Kowe bathuk bolo isi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Sonara dibaleni. Ora. Ah, ngono kuwi ya. Apa-apa kok njur anggere wani Durna Ardiwangi, wani Durna Ardiwangi. Durna iki anggepe apamu? Iya. Ngene nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kok waton sak penake dhewe apa-apa ki dipetung aku omong ngene iki tuna bathine piye, aku omong ngene tuna bathine piye. Ngono kuwi ora njur dumengegongke aku Satria Digdaya sapa-sapa arep tak salahke sapa-sapa arep tak salahke njur sak kepenake dhewe. Setan ora basa. Aku ora basa to? Ora. Wah ora krasa ya. Ngapunten niku pokoke intine ngonten niku. Ya, Tiba sepadha-padha. ya. Aku kelingan kowe biyen sok momong aku. Ora mengsok. Sasan pendak dina e. Anggere rados wis didodok lawange. Jeng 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 Bagong. Terke nang kono. Wah sarungan tok. Ya tak tutke to sampean. Jaman kelingan mboten? Jaman teng kebon nika. Dolan nang tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikedhuk. Bareng kula kedhuk terus Yo, matur nuwun. terus mangke nggih to. Setan wong tua kok ngedhuk lemahe. Bareng wis jeglong terus menggo. Wis tau kok wis mangkel tenan aku. Asem kok. Akhire nek ngedhuki padase atos banget e. Jluk-jluk bareng jero ki terus dhek mekangkang kae. Matur nuwun. Oh, nakal ora jamak-jamak. Dalu ngapura. Kelingan to? Kelingan. Asem ya. Tak eling-eling seprene. Ya,
Ngoten niku lambuhan kula. Iya. Bagong, Nun, aku njaluk ngapura. nggih mboten dados menapa. Iya. No memori ora karo Ndara Janaka kok. Hah? Ana memori ora karo Ndara Janaka. Ora. Kae senengane roman ta, Tru. Apa aku ora ngerti. Ketemu yang iki gandeng ning tengah sawah iki do tetenguk ning galengan kae. Mongko galengane kuwi kalen garing. Ndara Janaka ya santai aja cilik mbiyen baguse ora Jawa-Jawa. Wong wedok lah ketemu Ndara Janaka terus ngrangkul terus do jak temu-temu ning nggon kalen garing kuwi. Gejlike tak buka. Dadi wong do jagongan tak lepi. Kula rak bingung. Wong bar garing apik-apik kok jare kula kemproh. Jebul gejlike dibuka bak. Lek kemekelen kok kakek ora. Ngaten mawon, Gus. Iya, piye? Kula nyuwun Gandeng Semar niku sediane apik. Iya. Kula njaluk karo sampeyan. Apa, Bagong? Kurawa disingkire. Wah, Werkudara aja selak. yo aku sing nyingkirke Kurawa. Ndara Janaka Kurawa singkire Den. Iya, Bagong aja kuwatir. Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh siap Pak, oke. Petruk Gareng ya temandang iki desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih Pak, ngestaken dawuh. Nggih Pak, ngestaken dawuh. Mengki kula tandangan kali Petruk nek kira-kira ketemper yudane ya Ndara Werkudara Janaka nggih ngewangi. Yo aja kuwatir. Iya ya aja kuwatir. Nek ngoten niki ben tentrem sik arang kadempel. Iya, Kyai Semar sabanjure Tasih wonten ingkang kula ajeng-ajeng. Tasih wonten ingkang kula arep-arep. sapa sing mbok arep-arep lan sapa sing mbok ajeng-ajeng utawa mbok arep-arep praptana ing Karang Kadempel Kyai Semar. Mboten sanes sinuwun Ndarawati kali sinuwun Mandura menapa ta sebabipun kekalih menika mboten saged pisah kaliyan para Pandhawa. Margi menika tasih turas Mandura. Menika ugi wonten sambung darah kaliyan para Pandhawa. Mila mangke kula badhe jangkepaken Pandhawa lan sederek-sederekipun sedayanipun menawi sampun jangkep nembe kula wiwiti jinurung kali ndara-ndara kula Pandhawa anggenipun bangun jiwa. Ya ya to Semar yen to pancen mengkon aku mung kari manut. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing Bale Wisma sak pejagung Saturnetra kalih kula. Iya ya tak dherekake Kyai Semar. Ndara Werkudara Ndara Janaka kula nyuwun ketentremaning Karang Kadempel. Yo Semar aja kuwatir. Monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Ya ya Semar aja kuwatir monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Petruk Gareng Bagong Kanteman Karang Kadempel reksanen. Nggih Pak, ngestaken dawuh. Nggih Men, ngestaken dawuh. Purna gatining pananggilan. Sanata kundur ngedaton jruk saking dampar kula kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing perombahan cedi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngapi lupatraning Prabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata Kyai Semar Badranaya nganti kaya gumebyar candrane.